membeberkan 9 fakta rapuh, fakta nek duneke kelam ya tidak kelam, tapi fakta sing abu-abu soal weton legi. Inilah sisi unik dari weton legi. Sing duwe legi sepurane yo membahasmu itu paling menyenangkan sekali. Mergo apa? Mergo akeh banget prajurite. Wes ya, kita mulai. Sisi unik yang pertama, weton legi. Sing pertama, wes jamak dimengerti banyak orang. Wes jamak dilakukan, wes gawan bayi sekolah lahire ceprot legi. Legi adalah manusia yang super. Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendri Gimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih. Aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Udan-udan, wetenge warak, bar ngopi paling penak ngobrol, nyondro watak-watak ing weton. Nah, untuk kesempatan kali ini aku pengen banget kembali membeberkan 9 fakta rapuh, fakta nek duneke kelam ya tidak kelam, tapi fakta sing abu-abu soal weton legi. Nah, aku tidak mengatakan ini sisi buruk ya, tapi ini merupakan sisi uniknya weton legi. Mergo apa? Mergo kabeh weton kuwi duwe sisi apik karo sisi elek. Ning aku tidak secara tegas mengatakan mana yang baik, mana yang jelek, pikiran dhewe. Aku hanya mengatakan inilah sisi unik dari weton legi. Sing duwe legi sepurane yo membahasmu itu paling menyenangkan sekali. Mergo apa? Mergo akeh banget prajurite. Wes ya, kita mulai. Sisi unik yang pertama, weton legi. Sing pertama, wes jamak dimengerti banyak orang. Wes jamak dilakukan, wes gawan bayi sekolah lahire ceprot legi. Legi adalah manusia yang super overthinking. Nah, sing rang aku, ayo mrene ngopi bareng aku. Legi kuwi pikiran iki nek awakmu bukan legi yo, lagi pikir ke angka 3, legi wis angka 24. Awakmu tekan angka 24, legi wis angka 12. Awakmu ning 12, legi wis 117. Ngono kuwi. Apa? Jangkauan pikiran legi itu jauh ke depan. Nah, sakjane iki apik, ning sayangi akeh-akeh kadang-kadang overthinking sing hanya karena kekhawatiran sendiri, karena ketakutan sendiri, karena orang nyaman, mergo rasa sing ganjel ning ati dan lain sebagainya, membuat legi itu melesat ke depan untuk overthinking. Kui sisi yang pertama. Sisi yang kedua, legi terkenal menyimpan dendam. Ora apa-apa. Mergo apa? Mergo legi kuwi yo nek wis jal minta maaf, wis jal ngapura, wis dendam sing gede banget kuwi mesti ambrol. Wis kaya sing tak aturke wingi kae. Segede apapun dendam legi adalah orang yang sangat pemaaf selama sing salah njaluk ngapura. Tapi yen sing salah orang njaluk ngapura, bahkan mungkin jumawa, bahkan mungkin arogan, wes ditenono. Legi bakal tansaya sengit. Legi bakal tansaya sengite ra umum. Nah, kuwi sisi kedua dari legi, sisi unik ya dari legi. Berikutnya, legi itu adalah manusia yang paling gengsinan. Egone gede banget. Ya, atine ngomong apa, utake ngomong apa, lambene swara apa. Bukan tentang kemunafikan, tapi ini soal gengsi. Ya, sakjane iki ya gelem, sakjane iki ya pengen, ning isin, ning ora penak, ning ra iso nolak. Nah, kaya ngono kuwi legi. Itulah legi. Sisi berikutnya, legi kuwi terkenal meneng anteng.
ana catetane yen durung kenal. Yo, legi itu pendiam, meneng anteng yen durung kenal. Ning yen wis kenal, legi kuwi wong siji legi kuwi padha karo wong biasa 100. Ramene ra jamak, meriah ra jamak. Mergo legi kuwi mau pinter membawa suasana, pinter gogojekan, wong ya semana, nyenengke nang semake penuh dengan pesona dan lain sebagainya. Ning yen rong kenal, mesti wong akeh kleru tentang legi. Legi dikrone menengan, dikrone antengan, dikrone nek ditutuk nek ora ditutuk ora muni, ya ngono-ngono kuwi. Padahal asline legi iki gayeng banget. Legi sahabat yang menyenangkan sekali, gayeng banget. Ning ya kuwi legi nek wis kenal, wis prakruk, wis ngomongnya kemprok apa anane banget kuwi legi. Tapi yen rong kenal ya wis menengan dan kuwi mau anteng. Wis berikutnya ya apa meneh? Lanjut, masih berkaitan dengan apa ya overthinkingnya legi. Legi kuwi termasuk manusia yang sangat melo banget. Dalam hal ini melo sing ora tegelan, atine iki gampang ditarik-tarik, atine gampang banget dibuat terharu, dibuat berurai air mata. Jadi mulakno ya legi kuwi ya akeh diapusi wong. Mergo apa? Mergo legi kuwi disambati apa wae langsung empatinya begitu tinggi, simpatinya begitu tinggi. Dadi ya mergo legi kuwi memelo banget, prategelan banget. Dadi legi kuwi ya akeh banget dimanfaati wong. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa. Ikhlas wae legi. Mergo ini menjadi salah satu sisi-sisimu sing iso membawamu pada sesuatu yang lebih baik lagi. Mergo apa? Mergo simpatimu iki gede banget. Empatimu iki tidak terbatas. Jadi tetaplah menjadi orang baik. Sing berikutnya, legi kuwi jaga image, jaga apa ya harga dirine iki dan dijogo tenan. Nah, nek wong Jawa ki mengatakan legi kuwi benar-benar njogo pride, njogo harga dirine banget. Wis ngono kuwi. Terjemahno dhewe piye carane. Legi kuwi jaga image banget, jaga image banget. Legi kuwi wong sing ora iso disin-isin, ora gelem wirang, sing yo ki mergo saomongke mau ora gelem disepeleki wong. Dadi legi kuwi gengsine yo gede, termasuk jaga image selalu. Nah, berikutnya iki sing kadang-kadang jadi masalah untuk legi sendiri. Legi kuwi sensitif. Mergo saking sensitife, saking tipise kupinge, legi gampang tersinggung. Atine gampang mak sengkring mergo omongan-omongan sing menurut standarnya legi itu sudah menyinggung sekali. Padahal yo sakjane iki yo ora nyinggung. Ning gandeng legi kuwi pancen super sensitif. Dadi tibane iki yo kaya ngono kuwi mau gampang tersinggung, atine gampang dijiwit, gampang rumangsa lara dan gampang sengkring. Nah, ini keunikan legi. Sing berikutnya ya, legi kuwi senengane batin. Nah, iso legi iki lagi omong-omongan, lagi ada depan karo awakmu, legi iki batin ning jero atine. Entah itu batin sing elek atau batin sing apik. Contoh, iki contoh ya. Legi iki anu banget ya. Contoh misalnya aki legi. Nah, iki contoh ya. Misalnya aki legi, B iki bukan legi. A lagi ngomong karo B. Nah, dalam keadaan asik ngomong-ngomong, mripate legi yo ngamati. Wis ngamati, atine iki wis berkelana kemana-mana, wis batin. Wih, sakjane iki uripe mesake ya. Sakjane iki ya ki ayu ya. Sakjane iki ngene ya. Gene mek ngono, gene mek ngene. Nah, batin legi mau berkeliaran kemana-mana. Mereka legi ki pancen seneng banget batin. Dan akeh-akeh yo nuwun sewu yo. Akeh-akeh sing dibatin legi mau akeh benere. Yo, wis sing terakhir. Sing terakhir. Legi kuwi nek wis sengit wis ngudut ya. Ngudut ibaratnya tekan kucir ora mari-mari. Yo, nek wis sengit karo seseorang wis
ngudite sak pol-pole. Demok barang ewe rasuti. Mangan sesuatu pemberiane ewe kadang-kadang wis duwe rasuti demok. Nyawang wong wis ora gelem. Kuwi legi. Selama wong kuwi mau durung njaluk ngapura. Nek wis njaluk ngapura, sengite legi sing gedhe banget iki bakal sirna. Nah, dadi saiki aku matur kaya ngene kuwi mau bukan nggo apa-apa. Dadi yen awakmu duwe sahabat legi, jaga nem. Kuwi bejo banget kuwi ndek kanca legi, mergo legi kuwi mau pancen wong sing enteng tangane, enteng atine membantumu. Walaupun juga kadang-kadang enteng lambene. Ning atine iki luar biasa. Dadi pisan kas yen awakmu duwe sahabat, duwe pasangan, duwe sedulur, duwe orang-orang terdekatmu sing wetone legi, jaganen. Itu aset buatmu. Dia sanggup mengorbankan hati, jiwa dan raganya untuk menolongmu, untuk mendampingimu, dan untuk membelamu. Wes ngono ya, lagi sepurone ya. Aku kok seneng banget nyepil lagi iki. Wes rahayu. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!